Ketika leluhur mengingatkan orang Jawa tidak boleh meninggalkan Jawanya, tidak boleh melangkahi Jawanya. Sira nggawa rene keneng apa rasa Pak Jogolone sisan-sisan. Jak-jakan ana kene. Nyuwun pangapunten, iki dadakan. Jeneng wong Jawa ki aja nganti lang Jawane aja nglangkahi Jawa. Nggih, nyuwun pangapunten, Mbak, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Nyuwun isi kepadane. Nggih. Izin nggih. Nggih. Iya ning aku njaluk gedal. Nggih, napa rasane napa? Aku gelem bali. Aneng aku kudu kendhet janur kuning karo sekar dandang gula tekan rampung. Iya. Janur kuning ora ngono dandang gula. Oh, tapi nganu janur kuning lho. Ya, Arab. Nggih, nggih, nggih. Silih rogot. Kebul kondo anu. Ora model ngono kuwi. Aku ora model dikasari. Aku semandene ya apik-apik. Ya wes. Iya. Ini jenenge lek ganggu kancane. Aku ora ndek niat ganggu. Yo kan dene kan. Ben supayane Jawa ki iso nglunggoni Jawane. Iki karepmu piye? Model ndekmu nanggapi kaya kene. Ora. Kowe kepengin jadalmu ngrembaka apa ora? Iya. Nek aja ngene iki wis carane. Nggih. Akan dipendhet kene. Iya ning aja. Model kasar aku iso sing kowe kasar. Iya. Kok jadilane engko bubar aku iso. Aku dialusi ya iso halus, dikasari ya iso kasar. Coba tarik ngenteni ku. Aku tekan kene ya mergo nderekke para padyagalaku. Iya. Iya, sabar. Ada dicipoke.